Mandek Suman, mandek. Sikropolo kang samyo tuminga. Rang campo samyong dalil retadet wleting godo Dayuwangkung mangun sang nidimbin sang sangat simicil yo jagat dewa bathara yo jagat mangis tungkara iwang sukma nadi luweh muga ngayomana mringkai wananing sun ora to mengko adiku wong bagus adiku wong cakrak Harya Suman ya sing kuni ora to di yen tak waspadake yen tak rasa-rasake wiwit isuk mau tandang grayangmu sarwa kobrak kabruk wis ngerti kelamun topon kakang iki nandang caca nitra cala hina tegesipun kakang iki wuta aku ora weruh marang gumelaring kahanan iki ning gene ya nggon nuntun marang pun kakang lakumu mbok seret sawuse kaya mangkono nggon madeg nggon mumandeg dadak nganti raiku natap karo bathukmu sing ngene Suman marang gage walukuwa sejatine jeneng sira Wimono duweni karep apa sing ngendi nyuwun pangapunten Kakang Dipati persajan kemawon wekdal dinten mangke Harya Suman kula mboten jarak ora jarak piye muka lamun to wektu dina iki sliramu gembol wadi mula kang saka iku marang gage kondo kang pratitis wiwit purwa madya nganti tumeka wasana Harya Sengkuni puniki nyuwun pangapunten Kakang Dipati menawi dinten samangke ingkang rayi kula pun Harya Suman matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Kakang Dipati menapa kinten-kinten paduka menika mboten duka ora mula kang saka iku wiwit purwa madya nganti tumeka wasana mara gage prasojawa apa kang dadi ana sajroning gegembolaning rasamu apa kang dadi pangunek-unuking atimu kang sarta dadi legetaning atimu sing nguni nuni nggih Kakang nyuwun pangapunten persajan kemawon wekdal dinten samangke nembe gelo raos sing manah kula dereng dangu kemawon negari Ngastina menika wonten pilihan patih mongko nuwun sewu Kakang Dipati menika mangertos bilih wekdal dinten samangke ingkang ginanta gonta dening Harya Suman rinten pantalaning ratri kula menika kepengin klenggahi keprabon kepatihan negari Ngastina nek ing menapa dereng dangu kemawon wonten pilihan patih kok Kakang Adipati mboten nyebat nami kula kemawon kok mboten malah tibane padha tekane kenggon wekdal dinten samengke Kakang Gandamana ingkang kawisuda minangka dadi patih wonten negari Ngastina Kakang nyuwun pangapunten monggo ta monggo dipun taliti kanthi permati dipun saring kanthi bening dipun glejah ingkang kongsi genah dipun timbang ingkang kanthi traju Gandamana menika sinten
Kakang Gandamana menika sinten? Kakang Gandamana wonten negari Ngastina menika namung wong Meguru. Kakang Gandamana wonten negari Ngastina menika namung wong Naneka, menika wong adoh bengkanane. Nanging menapa? Dereng dangu kemawon anggenipun cecikla wonten negari Ngastina sampun pinercaya minangka dadi Warakanata, tegese dadi patih. Persajan kemawon ra digelo ra sing manah kula Kakang. Oh, ngono sing kuni. Ngene nggih. Dadi cetane mono kowe kepengin diangkat dadi patih ana negara Ngastina. Ngene nggih Kakang. Mengko dhisik kudune sing isin kuwi mono kowe. Kudune sing isin kuwi mono dapurmu sing kuni. Apa sababipun Kakang ngendika kang kaya mangkono? Apa kowe ora tau noleh marang gedhokmu? Samengko mergake pikiran, kena ngapa Yai Prabu Pandhu Dewanata luwih percaya marang Gandamana katimbang dapurmu? Mergane apa? Yai Prabu Pandhu Dewanata nggone milih patih pimono ora mung adhedhasar kepinteran, ning uga adhedhasar kejujuran. Mula kang saka iku paribasan kayu obong kowe tak sugok-sugokno paribasan bakal mlebes. Upama kowe tak usul-usulake dadi patih, tiwas pun Kakang sing bakal kewirangan. Suman. Aja meneh kok kelungguhan patih sing arep mbok arah, wong genah ijazahmu ijazah palsu ngono. Ngendi ana Yai Prabu Pandhu Dewanata percaya karo dapurmu Suman? Nyuwun pangapunten Kakang. Monggo dipun taliti kanthi permati, Haryo Suman wonten negari Ngastina. Kula menika dipun sampiri pakaryan supados momong putra-putra paduka para sata Kurawa. Nuwun sewu, mongko Kurawa menika cacahipun boten sekedhik. Kurawa menika cacahipun 100. Ing ngatasipun wedal dinten samangke, Haryo Suman kula kasampiran pakaryan supados momong putra Sentana mongko cacahipun boten sekedhik. Upama Haryo Suman kula namung kepingin dipun angkat dadi patih, kira-kira napa kinggilen to Kakang? Kira-kira napa kinggilen? Pramila dinten mangke kula gadah utawi kula menika darbe nadar dimateng ponak-ponakan kula para sata Kurawa. Benjang menawi tumapeng gati Haryo Suman, kula sembada dipun angkat minangka dadi patih wonten negari Ngastina. Kula badhe ngupadiaken kalenggah dumateng ponak-ponakan kula sata Kurawa. Ponak-ponakan kula sata Kurawa badhe kula paringi pakaryan, badhe kula paringi pedalmelan, badhe kula sampiri minangka dadi nayaka pangembating praja. Pramila pareng menapa mboten kepareng, mbuh halal menapa mbuh haram. Wekdal dinten samangke kula badhe angolena kelenggan patih negari Ngastina badhe kula rebat, Kakang Gandamana badhe kula singkiraken. Sigra cencut gumregut ngembat ratang raboso mungsu sanggep jojog kantaran bau sayekti dinalina prading lambu sirna madyaning paluhun ing ya jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Sing kuni muga Gusti paring pangapura apa sing dadi ucapmu sing kuni. Wektu dina iki mara gake raupa banyu bening karep ben kowe ora ketriwal marang ubaling hawa nafsu satemah nuruti apa sing dadi sadating dajalaknat. Sing kuni wonten dawuh Kakang, mara gake waspadakno, mara diake rungokno. Kae kok ana rame swara gumuruh, kae wangune ana swaraning wadya bola segar sepapan kang temeka lare gara Ngastina. Mula kang saka kuwi mara diake petukno, kira-kira wadya bola saka endi? Kuwi nggih sendika ngestaken dawuh Kakang. Yat langening kalang yanak dar
Ayo bolo buto man jengko sewa toro Nyeringgih Raden. Buto Pandhawa tata Kadiwisaya Hindriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana lan Warayang Danca Bayu Wisikan Gulingan Lima Ing Ya jagat Dewa Bathara Ya jagat Mangestungkara Iki yang tak mas padake nitik sokoku mlebeting bandir rontek lalumbul-lumbul ora pangkling iki wadya bala buta saka negara Pringgandani yen ora kleru kowe Raden Harimba kang minangka dadi cucuke aku nggih Raden leres mulai ing dados dawuh sampeyan Kulatmo Jindro negari Pringgandani dene nami kula pun Raden Harimba. Nyuwun pangapunten Raden. Mboten kok ateges kula menika mitambuh reh ning katemben weruh lan wanuh. Nuwun sewu paduka menika sinten Raden? Ditepungake wae Harimba. Yen kowe takon karo aku Sentana negara Ngastina. Aranku Haryo Suman, ya Trigantalpati, ya Sengkuni, ya Swelaputra. Samengko ana wigati apa dene dampyak-dampyak barisan buta saka negara Pringgandani. Tumeka ana alun-alun negara Ngastina kene murgake kandha sing pratitis. Nggih Raden, wekdal dinten samangke paribasan prasajan kemawon kula menika kepengin pinanggih kalian sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Narendragung ing negari Ngastina. Awit wekdal dinten mangke kula mundi dawuh saking panjenenganipun Rama Prabu Kala Trembaka ing negari Pringgandani. Kula kadhawan supados ngaturaken nawala utawi serat saking Kanjeng Rama Dewaji kunjuk wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ing negari Ngastina. Pramila wekdal dinten mangke kula nyuwun idi palilah kula badhe minggah wonten Stinggil Binaturata negari Ngastina. Ora kena. Wektu dina iki kowe ora kena munggah ana Stinggil Binaturata negara Ngastina. Nuwun pangapunten sababipun menapa? Pranata negara Ngastina nyebutake samangsa-mangsa ana dayoh mongko sipat buta ora diparengake munggah ana Stinggil Binaturata mongko ndekono alun-alun kene. Lalajeng mangke kados bundi kamangka wekdal dinten mangke kula dipun sampiri pakaryan supados ngaturaken nawala ngene iki api-apian aten iki api-apian aten nawalamu gawaran rene Haryo Suman sing bakal ngaturake ana ngarsane sesembahanku ya Ratu Gustiku Prabu Pandhu Dewanata Ratu Negara Ngastina piye di mengko dhisik to kan mongko wantur dawuh Kanjeng Rama Dewaji wektu dina iki kowe dhewe sing kudu ngaturake nawala ora kena diwakilake dening sapa wae kamangka iki pranata negara Ngastina sipat buta ora kena munggah ana Stinggil Binaturata kok beda karo nggone dhewe ya Kang nggone dhewe kuwi mau nambak muna ing kono kuwi negarane buta ning kabeh ora ana sing dibedak-bedake negara Pringgandani kuwi dumadi saka pulo sewu kang bebanjaran maneka warna adat suku lan budayane ning siji wae ora ana kang dibedak-bedake agamane apa golongane piye sukune piye lan budayane kepiye kabeh dirangkul padha ning kok beda karo negara Ngastina aku dhewe ora ngerti di
mula kang saka kuwi wektu dina ya piye kudune sing arane kawicaksanan utawa pernatan kuwi mono kudu dikanteni kawicaksanan mula kang saka kuwi kaya luwih prayoga wektu dina iki kandha karo Harya Suman iki mengko mungguh eguh pratikeli kepiye iya dicoba tak kandhake nyuwun pangapunten Raden nuwun sewu sawijining pranatan kula wau mestinipun dipun kanteni dening kawicaksanan bener kaya mangkono dina iki pranatan negara Ngastina yen samangsa-mangsa ana sipating buta ora kena munggah ana setinggil binaturata kawicaksanan ingsun nawalamu bagawan rene bakal tak aturaken ngarsani Sunan Prabu Pandhu Dewanata negara Ngastina ning menika kados pundi ora usah nganggo nanging awit ana tetembungan seje kulit seje anggit desa mawacara negara mawatata bumi mawarciri mula kang saka iku yen kowe nggugu sing dadi ucapi Harya Suman nawalamu gawan rene bakal tak unjukake ana ngarsane Sunan Prabu Pandhu Dewanata nyatlangen ning kalang yana gelar pantamoncer dina lerke koneng surem sorote tanpa adang kasoran pajaring purnaming gegono dasari mongso kadigo ing dininggih Raden menawi lakar mekatri dados do paduka kapeksa dinten mangke kula badhe titip nawala kalian paduka Raden Pak Harya Suman yang pancen kowe mangkono rasa kesuwen nawalamu gawan rene ora gantalan suwe Harya Suman bakal sumusul sing dadi lakumu enten ana ana tapel matas negara Ngastina lan negara Pringgondani nyadlang ning kalang yana gelar pancamuncar nyadlangen ning kalang yana gelar pantamuncer dina lerke koneng surem sorote tanpa adang kasor lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa kadigo ing buta goblok buta pengung buta pego kowe kabeh tak apusi ora krasa sing baku wektu dina iki nawala saka negara Pringgondani wis ana tangane Harya Suman nawala iki bakal tak palsu surasaning nawala bakal tak salini minangka dadi layang penantang sawuse kaya mangkono iki mengkono dardah ing antarane negara Pringgondani lawan negara Ngastina yen wis ana dardah Harya Suman aku tak reko-reko madangake lakon cilik bakal nampa ganjaran Harya Suman bakal dadi patih ana negara Ngastina ya yen pancen kaya mangkono buta Pringgondani enten ana sawetara tapel batas negara Ngastina lan negara Pringgondani permadani